warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ashabil kiram, khususan husailah hadrati arwahi sayyidina Abi Bakrin wa Umar wa Usmana wa Aliin wa sayyidatina Siti Fatimata binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa jami'i abaihi wa ummahati wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa ila hadrati jami'il malaikatil mukarrabin san husa malaikat Jibril Mikail Israfil Israil wa ila hadrati arwahi jami'i ulama ilahi ta'ala wa awliya'ihi khususan jami'a musannifil kutubi wa syarikiha wa mu'alifiha khusan khusah sultanal awliya isyaiho abad al-qadiril jilani wa imam Ghazali wa se-imam Ibnu Atta'illah wa se-Muhammad bin Ibrahim wa se-Ahmad bin Muhammad bin Najib al-Ghazani wa ila hadrati ruhi Syekh Faqihuddin wa ila hadrati ruhi Syekh Muthalib wa ila hadrati ruhi wa ila hadrati ruhi Syekh Syamsuddin wa ila hadrati ruhi wa ila hadrati ruhi wa ila hadrati arwahi wa ila hadrati ruhi Basan bahwi basan marwi ba mahli matlab fakim baturiyah wa ila hadrati ruhi wa ila hadrati ruhi wa ila hadrati arwahi Haji Slamet wa ila hadrati ruhi Pak Mitoyo wa ila hadrati ruhi ya Ibu Suratin wa ila hadrati ruhi Pak Mursam wa ila hadrati ruhi Ibu Musini wa ila hadrati ruhi Haji Sati wa ila hadrati ruhi Pak Muhari wa ila hadrati arwahi wa ila hadrati ruhi Pak Mastuki wa ila hadrati ruhi Pak wa ila hadrati ruhi ruhi wa ila hadrati ruhi wa ila hadrati ruhi wa ila hadrati ruhi Pak wa ila hadrati sedaya jamaah ngaos-ngaos ingkang sampun semare lan sedaya keluarganipun lan sedaya jamaah ingkang hadir utawi mboten lahumul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سمي pangestu rawipun nggih tanggal piro iki? Tanggal piro? 7. Kok wakeh banget. Wes dah ngaji ge? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sohbihi ajma'in amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang pirang dino? Pitulikur dina wis po? Poso apa ora sampean? Poso tenan. Mosok poso. Ya.
Kula panjenengan cek ne paham. Cek ana perubahan tahun wingi karo tahun saiki. Menungso niku, menungso iku kumpule raga karo jiwa. Tak baleni neh. Menungso ya iku kumpule raga karo jiwa. Jiwa ku sing ndek ndi? Nah, jiwa ku sing enek ndek jerone awake kula njenengan kabeh. Sing kepingin sego goreng, pingin gedang goreng lha niku. Telo. Apa neh tak omong neh, Kang? Menungso niku kumpule raga karo jiwa. Lah sakniki sampurnane menungso. Menungso iso sampurna iku kapak antaraning jiwa karo raga karo ngelmu iki iso manunggal. Manunggal. Mula gandeng menungso niku enten raga enten jiwa, mungguh wong poso, wis poso wae, poso apa wae. Iki sok ben poso Roma. Mungguh wong poso niku enten tigang tingkatan. Telung tingkatan. Lah kula panjenengan mangke tingkatan sing ndi? Didelok dhisik. Apa tingkatan sing dhuwur dhewe? Apa sing tengah-tengah, apa sing ngisor? Kira-kira sing ndi? Coba di malah pahamku angketku njenengan iki sing dhuwur dhewe ngono. Wamin tok. Menungso ni poso niku enten telung tingkatan. Siji tingkatane wong awam. Nomor loro tingkatane wong khos. Orang-orang tertentu. Sing nomor telu tingkatane khawasil khawas. Iki tingkatan sing dhuwur dhewe. Lah tingkatane wong awam niku napa? Yaiku pasane wong sing cek ndek makom Islam. Lah pasane wong awam sing jek ndek makom Islam niku pripun Gus? Yaiku poso sing posone sing poso mek ragane tok. Ragane tok. Jiwane ora melok poso. Kira-kira katut apa ora iki? Katut ora nang iki. Hah? Mbok ismune jelas Gus iku kelasku iku. Dadi nomor setunggal niku posone wong awam yaiku posone raga. Lah posone raga niku pripun Gus? Yaiku wong sing oleh poso mung cukup ngedohi utawa nyegah marang perkara sing batalne poso. Yaiku mlebune suwi-wici toko njaba nang gauta jero. Liwat dalan songo utawa liyane. Mangan, ngombe. Iku mlebu teko ndi? Nek mangan saka lesan. Ngombe saka ndi? Saka lesan. Utawa mlebune ora saka kono, apa suntik. Infus. Mlebu to niku. Utawa saiki ndase pecah. Terus dikai tombo. Lah kok tombone mang sampe nresep nang jero mergo nek kono mang pecah, balung pecah sampe mlebu nang ngono utek. Iki juga batalne poso. Lah
nyokok kuping. Enak ora? Kuping bu. Erung bu. Urek-urek apa urek-urek erung. Erung disokok cek waheng kowe poso batal. Wong wedok nguyuh nek jero banyu. Nek jero banyu, wong wedok lho nggih. Iku nek sing ngomongne batal, nek wong lanang mboten. Mikira ngono kuwi. Mergo nek wong lanang niku tanpa kelet. Ser mampet ya wis ora nyerot. Eh? Tapi nek wong wedok coba-coba lho. Wong wedok nguyu nduk jerone ba. Ser lho mandeke iki nyerot niku. Paham nggih? Lah, utawa ngising nek jerone ba. Lanang utawa le gak bareng. Gak kumpul karo bojo dek waktu A ya wes beres. Kula ngeten iki kelingan Pak Ikhwan omahe Bliringan niku ale kula niku dulur lanang mergo kula kaitan teng mriki niku sing kula jak wirawiri nggih wong niku Gus bawa deh aku ditakoni wong-wong nek muslimat lah takoni piye Pak deh. Ngene nek takon. Pak, pripun Pak poso-poso? Lah sak jerone poso niku lho Pak, kula kumpul karo bojo. Lah anggit kula niku tasik dalu dereng wanjene imsak. Lah kok kula tengah-tengah kumpul iku lho Pak. Lah kok ujug-ujug imsak, imsak, imsak. Kowe iki guyu mergo paham apa gak paham? Guyu mungkin nyurigai ku. Jawabe pripun? Ditafsil. Siji batal, nomor loro boten batal. Sing boten batal sing pundi Gus? Niki pitakone sapa? Pak Ikhwan. Niku wonten kol yubi. Jawabane. Akhire nggih kula jawab jawabane ngeten. Batal boten batal kapak ari tengah ari kalane tengah-tengah kumpul blek. Lah kok ucuk-ucuk imsak langsung dipethot. Ngerti ini beribon? Ngerti ini beribon? Hah? Ngerti ini beribon? Sing nomor loro batal. Lah sing batal sing di tengah-tengah yang gawe imsak imsak alah wis kadung dik terus noai lah iki piye batal lah terus batalipun pripun Gus balik mergo batal mergo jima nah, niki iki sumben disauri kelawan poso rongulan nuli batale sepisan disauri poso rongulan nuli mudeng mulane kula penjenengan nek mantui kuwaja wulan ruwah lah wong ruwah sesuk wis poso lah kok saiki mantu iki lah ngono iku sampean kaya gak tau dadi manten anyar ae. Lah yo nyekso anakmu to.
Iya nek anakmu iku golongane wong sing ahli netepi agama. Nek wis ora patek netepi agama, tur ora patek ngerti agama. Jenenge manten anyar lho. Wis awakmu iki. Kira-kira lho ya ngono ki. Wong cek sedina kurang rong dina wis dadi manten. Terus kowe poso. Terus ketok bojone iki kepengin ora? Lha iku padahal sing wis rapi bolak-balik. Sing wis suwe, lha apa mana manten anyar lho. Saman mantu posoan kurang rong dina. Apa ya kuat? Lha nek gak kuat mesti kumpul, lha nek kumpul nyaure soro. Batal sedina disauri rong wulan. Lha nek rong dina? Lah nek sak wulan pira? Mulane nek mantu ya aja ngono kuwi. Lho hitungan apa kok ngono kuwi? Hitungan kok iya sapa gak ngerti nek hitungan. Tapi ya hitungan to, tapi harus tahu situasi kondisi. Seakan anakmu. Mulane aku iku mantu ruah moh. Nyiksa anak. Anak ra kuat ngempet ya dosa gara-gara wong tuwa. Mudeng ora? Oke. Pon. Jadi nek posone wong awam yaiku poso raga. Poso raga niku napa? Ya cukup ngedohi perkara sing batalne poso sak jerone apa? Poso. Mudeng ora? Gus, apa? Aku tahu ya Gus, tahu apa? Ngono ki sak durunge manjing maghrib ngono kae aku wis siap. Sing kate tak pangan deket dek ngarepku. Bahkan kadang-kadang ki cara kolak wis tak sendok ngenteni kentong. Lho cucuk. Lah kok anu to Gus? Muni glodak anggitku kentong. Akhire langsung tak pangan. Lho bareng tak pangan plek entuk separuh lho. Lah kok cek azan? Lah gek mancing, lah glodak sing glodak mang tibake apa? Tibake sapi nyelentak palongan. Lah terus pripun to niku Gus? Posomu batal. Lho ngeten iki terjadi kata. Batal iku nggih. Batal. Saiki mlebu nang gauta jero. Gauta jero niku wong sing poso karo wong sing salat niku mboten padha. Gak padhane piye? Lesan ki cangkem. Niku nek kanggene tiyang ingkang salat jerone cangkem niki. Jerone apa iki? Kanggene tiyang adus. Kanggene tiyang wudu jerone cangkem niki gak utawa batin. Sehingga ari kalane wong ku basuh rai sing dibasuh ya raine tok jerone cangkem ya ora. Ora usah. Atus mboten usah cangkemmu anu mboten usah. Njobone tok. Tapi nek kanggene wong sing salat karo wong sing poso, cangkem iki gak utawa zahir. Mula saiki kok enek wong duwe wudu. Terus mari ngono mu mutah. Mutah iku ngetokne suwi-suwi saka weteng nang jaba liwat lesan. Lha iku kabeh najis. Lah kok panjenengan mari mutah duwe wudu ora kem langsung salate afsan apa mboten? Mboten, mergo lesane mengku najis. Sami kali wong poso lesan iku ditung gauta zahir. Mula saiki wong poso kemu kena apa ora? Kena niku kenging kemu. Cuman kangge wong poso kapak wis zawal lingsir srengenge nggih. Lesir serengenge lengser, niko kemu utawa siwakan hukume mek
makruh. Sing apik ora usah siwakan, ora usah kemu. Paham ge? Dadi wong poso. Mulane saiki wong poso ngicipi jangan entuk ora? Hah? Entuk ora? Hah? Tergantung. Tergantung. Nek ngicipi enak langsung dilek, gak entuk, batal. Nek mek gur diicipi tok ro rasane terus dilepeh piye, ora apa-apa. Mergo apa? Ilat iku dadi gak utuh to. Lah padahal saiki sekabianing pengroso kecut legi asin pahit iki kabeh manggon ana ing ilat. Mulane saiki ilat gak utuh dohir. Lah awakmu saiki apa? Poso. Lah kok ngicipi panganan? Piye gak apa-apa, pokoke gak di elek. Terus sing apik ngicipi apa ora? Hah? Hah? Sing apik iku mboten usah diicipi. Mergo apa? Man khama khaulal khima yusiku bihi. Wong ku nek mulane sampe Quran wala taqrabuz zina. Nglakoni perkara lho sing iso nuwuhne marang perzinaan iki aja. Apa maneh nglakoni zina. Lah saiki lho. Ngicipi panganan iki rawan dilek apa gak? Hah? Rawan kok kadek ngelak campur lu. Luwe ngicipi enak lebih ya jajal. Mulane nek ngicipi wong wedok iku biasane ya didelen nek tangane. Ngene ditilat. Weh, keren. Ngono di mari ngono gitu. Cuh, cuh, enak turan sithik dilek. gak bareng. Paham ya? Jadi pasane wong awam niku napa? Napa? Poso rogo. Lah kanggene wong awam sing kudu digiatekne tenanan lho dikuwatekne nggih. Kan wong awam aja sampe ninggal ndonga ari kalane wajahe ketara pucet. Jam piro wi? Wong poso deloken pucete mulai jam piro biasa? Wis mulai jam 12 mendhuwur luwe-luwe nek wis kate ma wih kaya tok pucet ini lawan. Eh, bapak harus bukai tutupi sego. Ayo pak Tio, harus ngelibet dari pawon. Iko pucet. Lo niku nak digawin dongo mandi niku. Terlebih kalau penjenengan kate buko, ojo sampai orang dongo. Mergo apa? Nah, siji. Sampean cara iku cara pucute wis nemen. Nomor loro ana ing mangsa kate buka iku ndonga niku abot ing mangka ibadah iku semakin abot dilakoni semakin akeh ganjarane. Semakin abot mana dilakoni semakin akeh mana ganjarane. Lah saiki lho ndonga kate buka iku abot apa ora? Penak ndi langsung tem karo ndonga. Enak ndi? Ya enak langsung tem ya. Ndase opo kono dipangan tem. Abu duduk ndonga mandi. Iki sok ben ndonga ya. Nabi Musa lho munajat. Tengersane Gusti Allah. Nggih. Munajat. Matur. Lah Nabi Musa iku di antara nabi sing didawi langsung karo Gusti Allah, wa kallamallahu Musa taklima, didawi langsung karo Gusti Allah. Sing sehingga kok diparil Nabi Musa itu rumangsa mulya enek patute. Enek patute. Sehingga Nabi Musa munajat matur nang ngersane Allah, Gusti.
Kula badhe nyuwun pirsa Gusti. Lah nek apa ta? Kula kepengin midhanget langsung saking dawuh panjenengan. Lah ya nek apa ta sah Musa? Kula niki lho Gusti. Panjenengan kersakaken mulya mergo panjenengan dawuh langsung dhateng kula. Lah sak niki pertanyaane jenengan niki lho. Sak badane gawe kula kula niki mulya mergo jenengan dawuh langsung panjenengan kira-kira taksih badhe ndamel malih napa mboten piantun ingkang langkung mulya katimbang kula. Dijawab karo Gusti Allah, iya Musa. Kowe mulya Musa, tapi aku cek bakal gawe kawula maneh sing kawula iku luwih mulya katimbang awakmu mergo wujude wulan Ramadan. Lah apa? Kok mulya mergo wujude wulan Ramadan? Iya Musa, mergo besok aku untuk akhir zaman iku gawe umat. Sing umat iku diarani umat Muhammad. Mergo nabine yaiku nabiku, seliraku yaiku Nabi Muhammad. Lah umat Muhammad iku mulya mergo anane wulan Ramadan. Apa kok mulya mergo anane Ramadan? Iyo, mergo sekabianing umat Muhammad iku arikalane wulan Ramadan padha poso nalikane wajahe iku mang pucet. Pucet wajahe pucet. Kok terus ndonga nang aku iku mandi Musa. Mergo apa? Aling-aling 70.000 aling-aling tak gua blas. Dadi blak ketok langsung. Cara ndonga ora ana sing nyandet-nyandeti, gak ana sing ngalang-alangi. Dadi dongane langsung teko nang aku. Mulane dongane mustajabah. Lah kowe Musa, kowe iki mulya mergo kowe tak dawuh langsung. Ning sak mulya-mulyane awakmu iki lho antarane awakmu karo aku cek enek aling-aling 70.000. Sing saengga cara donga ndongamu karo ndongane umat Muhammad iku mandian dongane umat Muhammad. Mulane nek kate buka aja sampe ora ndonga. Lah ndonga napa, Gus? Tak dudai pakem metok nek liyane terus no. Kula panjenenganku nek ndonga aja keburu nafsu. Njaluk perkara sing perkara iki mang hubungane karo awak. Aja. Apa? Njaluk pertama iku nang pangeran, njaluk sampurnane perkara sing perkara iku awakku dituntut karo pangeran. Apa rupane ngibadah nang ngersane Gusti Allah. Mula donga pertama iku kula panjenengan njaluk tetep iman Islam. Ahli ngibadah, ahli ngedohi maksiat, ahli syukur. Wis mari ngono njaluk terserah sampean. Njaluk bojo loro monggo. Eman-eman wong wektune mandi kok loro, ya njaluk opapat ya. Ora apa-apa. Njaluk rezekine lancar. Njaluk selamat saka sekabehaning rubido. Apa maneh iki saiki? Iki zaman wis akhir, dajjal wis metu. Dajjal diam di tempat tapi ngremot sekabehaning balane dajjal sak dunya. Sak dunya. Mula saiki Indonesia. Indonesia berkotakjal pejabat karo pejabat geger, kiai karo kiai geger, malah menteri agama gitu apa Yakut iku nak nek sama lo jombok dulu langsung tak, oh berarti Yakut ini usik disik pak. Kulon itu dulu istilah ini ilmu jiwa dari gelagati ngomong pada saat ngomong itu aja Yakut itu ngomong itu di luar kendali lah wong Yakut ngomong bertampol langsung lancar ke pertama nak buatan wong ngomong itu kayak gretol
Terus akhirnya menyamakan azan dengan apa itu anjing menggonggong. Sakgoblok gobloke Yakut. Ora mungkin pangeran dipadakne karo kirik. Ora mungkin wong azan ya Allah. Allah kok dipadakne karo guk guk guk. Nemen apa ora yo? Nemen. Lu sak goblok gobloke wong goblok to. Wis kulo jenengan goblok apa gak? Wis goblok. Nah aku tak akoni goblok ya timbangane sampean cek lumayan aku lho neran. Lho, sak goblok-gobloke wong jeneng mosok ta lah. Azan Allahu Akbar mbok badakne karo kiri jenggong. Jejer. Lho Yakut kok sampai seperti itu? Iki, Pak. Duduk-duduk menteri ini. Yakut iku iso ngaji, Pak. Ya anak kiai lho, Pak kuwi. Lho kok sampai seperti itu? Duh, Pak. Ila perbuatan dajjal. Tujuane kate ngremuk umat. Nggegerno umat, bingungne umat. Sampeyan delok, sampeyan ojo terobsesi karo wujude swara ngono dadi ngono. Jadi balik itu delok ada apa itu? Kok kula mbela Yakut enggak, wong saya itu di tengah gak belok sapa-sapa. Mboten ate kula mbela-mbela iku ora tau. Presiden sing dadi ya kuwi jagoku. Sing gak dadi ya duduk lho ya wis, presidenku ya sing dadi. Kula niku mboten nate mihak. Lah kok Yakut kula mihak gak? Belok gak? Yakut itu saja bicaranya itu gak beres. Lah itu ternyata bukan Yakut aja. Kabeh kena pengaruh pengaruhe karo iki anak buahe dajjal. Wong gare sampean sembuk ngerteni dang goreng sego pecel iku tok. Yo sekali-kali lah ndelok di alam kono biye lho. Heh. Yo sekali-kali cek ngerti to, Pak. Mulane saiki ndonga iku tetep iman Islam. Ali ibadah lan ngadoi mak. Selamat songko tipu dayane dajjal, selamat songko huru harane jaman akhir. Mari ngono njaluk kesehatan jasmani rohani, njaluk rejeki sing wakeh sing a sing jembar sing barokah ger dhewe tanpa tambah ono tanpa kangelan. Lho iki aja lali kowe. Njaluk rezeki wakeh. Tapi gak mbok kae embel-embel tanpa kangelan, bentu sampean. Kula nek njaluk ngoten. Ya Allah, kula nyuwun rezeki ingkang kuat ta Gusti. Ingkang barokah. Ingkang kenging damel tumpak nuju ridha dhateng panjenengan Gusti. Sing gampang. Lho, kering mesti ana gampange. Kathah barokah kok kangelan, mboten Gusti. Napa males sithik mboten barokah, mboten Gusti. Wong sithik emo, wong akeh emo nek mboten barokah, napa males sithik tambah emo. Yo rezeki ingkang mboten kangelan Gusti. Sing kathah, sithik mboten soro, mboten Gusti. Sing kathah sing mboten soro. Kathah soro, mboten. Sithik soro, tambah mboten. Nyuwun sing kathah sing mboten. Mudeng kowe ngono kowe. Mulane nek njaluk nang pangeran iki yo sing tenanan. Njaluk rejeki ku akeh, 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 akeh. Tapi soro. Ninggal salat, ninggal poso, memet sampean. Ora kok nggih ngoten iku. Sum. Napa Gusti? Iki nek jatah sum, apa? Rezeki akeh tapi soro, mboten Gusti. Ha, ngono iso ora? Lho carane ngono iku piye? Besok ben nang ngomongne kowe ya. Oke, ngepakne ati niku lho, Pak. Mulane nek wong ngono. Won ngaten tok mawon. Dadi nek kate buka aja sampe ora
donga. Aling-aling 70.000 aling-aling diilah donga mustajabah. Nek donga sing mbok jaluk pertama kali tetep iman Islam, ahli ibadah, ahli ngedohi mak kesehatan jasmani roha. Lah mari ngono wis jaluk apa kono? Dawakno wis sampai dawa. Gari dhewe ya Allah, kursi kula bodol Gusti. Nah. Nyuni jol. Loh. Ora apa-apa. Tapi ojo sampai didisikno. Ya Allah nyuwun kursi kula anyar kudu sak niki bodol. Njaluk tetep iman Islam keri dhewe ojo. Apa mana njaluk kursi anyar ora njaluk tetep iman es? Loh, malah gak kena. Paham? Loh. Iki donga niki mboten sekedar mek gur urut-urutan lho, Pak. Iku sampeyan donga urut kaya ngoten niku iku dadi sarana sinembadane penyuwun. Lah kok iso ngono? Nggih. Sampeyan niku nek ngekeki anak iku njaluk sak njaluk nek cek durung bener mbok kei apa ora? Mboten. Nek wis mbuweneh tenanan kok njaluk sak anak nek mbok kei apa ora? Itu kei. Lah sak niki niku tiyang donga niku kapak lho. Kok langsung tok lek pertama kali njaluk rejeki sing akeh sing gampang tanpa njaluk tetep iman Islam dhisik iki nunjukno nek wong iki durung bener wis jelas iku kaya arek cilik sing mlaku apane nafsune nggih mboten lha nek sing mlaku nafsu njaluk kaya ngono ya kaya ora kira dikeki karo pangeran. Nek dikeki wong kuwi malah gladra. Betul nek kula njenengan jaluk nang kersane Allah, pertama kali sing dijaluk kok tetep iman Islam. Aling ibadah, aling ngadohi maksiat, lho. Kok pertama kali kuwi sing dijaluk sing urusan nang pangeran, iki nuduhno nek wong kuwi mang beneh. Lah mergo meneh jaluk lho, mandi. Mudeng ora? Gus, sampean kok ngonyek aku to, Gus? Ngonyek apa? Lah aku berarti mbok arane orang bener, Gus. Aku orang ngenyek, ngomongne. Lah kowe biasa nek njaluk ngono apa ora? Ora njaluk tetep iman Islam langsung njaluk rezeki a? Ah? Iku bener apa ora? Lho ora bener. Diajari bener. Kepin mandi ora nek ndonga? Paham dereng. Wis pokok nek kate buka ndonga. Lah nek ndonga nek kate buka ngono kuwi mingkemo. Mingkem dise Allahumma sholli ala sayidina Muhammad mingkem atimu kelingan Allah. Sekaligus yakin. Ga nek sing iso coba Allah, ga nek sing mampu coba Allah. Aku ora iso apa-apa, aku ora duwe kemampuan apa-apa. Butuhku akeh saking akeh sampai orang ngerti apa sing tak butuhne. Ning ora ana zat sing paham lan ngerti karo kebutuhanku kejaba mung Allah. Akhire kowe ndonga sing njaluk atimu sing paling jero mandi wakne. Mudeng. Iki mung turu apa ngrungokno to? Lah aku dhewe ngantuk ngono. Diomongke. Isa ya. Eh sampeyan njaluk selamat iki jamane dajal lho, Pak. Iki pasane rogo. Wes, iki kira-kira wis tau nglakoni pasa rogo iki apa durung? Ya lah, ya meleket poso ya wis iki nggih mboten. Lah saiki ayo tak unggahne. Tak unggahne cek iso mung munggah. Lho ora ngerti ilmune munggah tekan ndi? Mang tak omongne. Menungsa ya iku kumpule rogo karo jiwa. Sampurnane menungso yaiku nyawit jining raga jiwa lan ngelmu. Ateges menungso kok kepingin dadi menungso menungso sing sampurna. Sampurna ing dalem oleh hubungan karo Gusti Allah utawa hubungan karo sepodo menungso. Sampurna urip ana ing donya utawa sampurna urip besok ana ing akhirat. Menungso kok kepingin sampurna kudu iso nyawijek
nih antara neng rogo jiwa lan ngel ngelmu. Lah sak niki tingkatan sing nomor loro poso niku yaiku posone wong khawas. Tingkatan sak dhuwure kula panjenengan yaiku posone tingkatan makom iman. Lho Gus, la wong kula cek makom Islam lho Gus, kok njenengan nerangaken makom iman. Napa nggih gayuk to Gus? Nek sampean muni ngono aku wis ngerti. Wis ngerti, wis paham nek kula panjenengan iki makome makom is. Lah kok rono iki kok ya wis dikira-kira sing sekira kenek di lakoni. Iku. Lah apa kok wabeh ngono gak iso nglakoni? Oh, nggih mboten ta. Ya gak ketang siji loro nek ya enek sing lakon-lakonane gampang. Wis penasaran ora? Lho kudu penasaran dhisik. Turung penasaran tak terangno percuma kula. Wis penasaran karo keterangan ini. Saiki poso sing nomor loro yaiku poso tingkatan makom iman. Lah saiki poso nomor loro tingkatan makom iman iku pripun Gus? Yaiku posone wong sing wong iku mang oleh poso antarane rogo karo jiwane nyawiji dadi siji. Paham ya? Dadi siji. Lah saiki rogo ya poso. Rogone poso. Lah nomor loro atine ya melok po poso. Lah posone rogo pripun Gus kangge tingkatane wong sing makom iman? Kangge tingkatane wong khawas? Jawabe persis karo posone rogone wong awam. Apa rupane? Nyegah perkara sing batalne poso. Persis pun wis lakonono persis iku mudeng ora wis kuwi. Lah sing nomor loro lho atimu melok po poso. Lah posone ati pripun Gus? Yaiku salat da in salat daim niku napa Gus? Yaiku ati tansah kelingan Gusti Allah kanthi disertani yakin gak enek sing iso kejaba mung Allah, gak enek sing mampu ya kejaba mung Gusti Allah. Tumuli lho buktekne ing apa kang dadi pengucape, buktekne ing apa kang dadi keyakinane, rupane ati kelingan Allah, yakin sing iso Allah, sing mampu Allah, tumuli dibuktekno ana ing perbuatan. Contoh. Kula panjenengan rogone wis poso. Ora mangan ora ngombe. Wis ora nglakoni perkara sing batal ne po poso. Lah terus kula panjenengan sak jerone poso iki lho. Ngrasani wong emoh. Ngrasani wong ora gelem. Ora geleme kula panjenengan sak jerone poso, ora gelem ngrasani wong sak jerone po poso. Iki menunjukkan bahwa rogo karo jiwamu menyatu. Paham ya? Menyatu. Lah sak niki, wau nak tak omong nih. Menyatune rogo jiwa lan ngelmu. Lah asal usule, wong gak entuk ngrasani ki apa to? Balik la ilaha illallah. Loh. Mudeng. La ilaha illallah gak enak sing iso kejaba mong, gak enak sing mampu kejaba mong, awak ora iso, awak ora duwe. G-
gak duwe kemampuan apa-apa. Kabeh makhluk padha ora iso apa-apa, ora duwe kemampuan apa. Sing sehingga apa sing didelok mripat kula panjenengan, apa sing ditampa, apa sing dilakoni kula panjenengan, iki kabeh gak lepas saka kersane Gusti. Contoh enek wong elek, wis ngono ya. Elek macam-macam to. Elek bentuke kaya Pak Di. Wong ganteng apa elek tadi? Hah? Wadi jujur wadi ya. Semang tahun wingi karo saiki ganteng dia di. Eh? Ganteng di. Nek prasaku ganteng saiki to wadi. Semakin indah ngono. Aku nyawang sama ini mudak sewenang. Lewang winginannya untukmu genep lo saya hilang telu. Paham ya? Saya ini contoh nyawang wong elek. Lah wong iku elek, wong iku iso apa? Yura iso apa-apa? Di kemampuan apa? Orang di kemampuan apa-apa? Berarti wong iku elek rupane. Terus wujud dadi elek ku singgawe sapa? Lepas ya Allah, terus kue ngerasani wong kue elek, berarti kue bodoh ngerasani siapa? Loh, nak ngono toh, wis pinter ngaji Selasa saya. Nak pada ngerasani pengiran? Gimana kan? Iki. Lah kula panjenengan poso. Duh, rogone wis poso. Wis ngedol perkara sing batale poso. Delalah, enek wong elek, dek ngarep. Awakmu iku ana krentek kate ngra utawa kate ngelok terus muni innalillahi wa inna ilaihi rajiun astaghfirullahalazim. Lah wong sing iso mekkur Allah, sing mampu mekkur Allah. Aku kok kate ngrasani kate ngelokne wong elek. Lah wong elek iki padha karo aku ra iso apa-apa, ora duwe kemampuan apa-apa. Wujud apa dadi elek iku kabeh Gusti. Lah nek iku tak rasani tak lokne padha ya aku ngelokne sing gawe yaiku Gusti Allah. Astagfirullahalazim. Wah. Iki dene Pak Di nek poso ningkat. Hah? Lah ya ngono. Iku jenenge ningkat pisan. Isa ora? Isa ora? Enek wong poso. Krentek kate ngapu. Ngono kan enek ora? Hah? Wong poso-poso kate ngapu. Ngapu sih. Lah atimu nak ya kelingan Gusti Allah. Disertane yakin. Ati kelingan Allah, ati yakin gak nek sing iso coba Allah, gak nek semampu coba. Berarti semua kejadian yang terjadi ini tidak lepas saka penggawene Allah. Ya. Terus awakmu kategori muni innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kok aku kategori? Nek aku goroh berarti ngomongne perkara sing ora dilakoni. Berarti aku padha karo mitnah Gusti. Mudeng jangan. Lah pangeran ora nandangi ngono, ora ngresakne ngono kowe muni ngono. Asline kowe mitnah sapa? Lho, mulane tukang goro, tukang adu-adu iku kabeh asline mitnah pangeran. Lah terus akhire kate goro, kate adu-adu ora sida. Mergo wedi karo pangeran. Wah, berarti Pak Di posone mundak maneh. Isa ora Pak Di? Sakit badan. Mosok ngempet ngrasane ngono tok ora iso. Paham? Paham ya? Mulai pun dari pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuh batu saum, tuh bitu. Ngelebur as-sauma ing ganjarane poso. Apa al-kadzibu goro? Wal ghibat tulan ngrasani, wan namimat tulan adu adu, wal yaminu lan sumpah al ghamusu kang pal, wan nadru lan ningali bisyahwatin kelawan sah sahwat.
Lan delok apa? Ya delok apa? Ae. Dan montor. Delok karo syahwat. Iki ngilangne ganjarane poso. Delok sudah montor. Delok wong ayu padha ae. Delok omah apik. Saman tapi nek delok karo syahwat. Lah titenane delok karo syahwat iku apa? Delok atine terus kepingin. Mergo kepinare delok maneh. Deloke mergo kepi. Lho iki nek kanggene wong kos niku wau, iki wis mbatalne poso. Lah kok iso mbatale poso, Gus? Iya. Mergo poso niku nek kanggene tingkatan niki, ini harus menjauhi segala sesuatu. Sing segala sesuatu mang iso dadek no antenge ati ing dalam oleh ati selalu lan selalu kelingan Gusti Allah. Mulane lo jajal mulane kanggene wong tingkatan niki poso niku ora bakal sampurno pasane nek ora netepi perkara limo siji ghaddul basor angkul lima yudam musyar'an. Wong poso tingkatan iki sing loro iki iki kudu ngremne mripat sangka sekabehaning perkara sing diwada. Delok suwi-wici sing barang diwada. Lah termasuk delok suwi-wici sing munggo syariat ing mang diwada apa delok suwi-wici ati ora ana rasa seneng, ati ana rasa seneng terus di, nek delok terus iki diwada. Lah saiki apa Agus kok diwada? Iya. Mergo untuk tingkatan iki wis ngibadahi ruh. Ngibadahi jiwa. Peningkatan jiwa oleh madhep nang ngersane Allah. Peningkatan jiwa oleh parek nang ngersane Gusti Allah. Diarani wong iki mang parek ati nang ngersane Allah, kapa ati mang selalu lan selalu kelingan Gusti Allah sing disertani yakin kene iso coba Allah kene mampu coba Allah itu terus nih. Lah saiki sekadaning perkara sing iso ganggu ati selalu kelingan Allah iki diwada karo agama apa rupane delok suwi-wici ati kepingin mbok terus-terus nih diwada. Lah mbok diwada iki engko awakmu nek wis kepingin karo barang sing mbok delok panggah mbok delok arek kepinginmu gedhe karo barang sing di kepingini iki engko sing enek nek atimu pangeran apa barang sing mbok kepingini udeng ora niki zaman tak jak munggah saethik jek nek ngerti nggih dadi poso niku mboten angger. Nomor loro jajal hibdul lisan anil ghibati wal kadzibi wan namimah pon lisan kocok sampe goro mergo nek e goro iku padha karo mitnah Gusti Allah gak ngelakoni apa-apa diomongne ngelakoni diomongne ora lha iku jenenge mitnah pangeran ngrasani niku. Ini bahasa saya kan gak ada tingkatan ini. Mereka nopo keterangan wau la ila ganek sing iso kecoba ganek sing mampu kecoba. Berarti segala sesuatu kabeh yang terjadi krono sapa? Ya Allah. Elek terjadi krono Allah. Apik terjadi krono. Lah kayak ada orang elek mbok rasani berarti kuwi padha karo ngerasani. Udeng ora sri udeng aku kok ngantuk ya temen lo bani trimensa obat flu enggak ngantuk jadi kiai gak enak yang ini kilo rek nek sama enak ngantuk jablas ini turu. Lagi ini saya ngantuk cak jabas ni tu, embok pisau ya. Gue nak meluah kiai gendeng tenan gue nak. Barangnya tu ada turu lah. Gue ada tiga sorone nak usg ini. Enggak yang ngantuk. Kutu merem.
Masya Allah, nyawang sampean welek. Sing rumem menelek nyawang Pak Di. Nggih, obat ngeten iki, Pak. Tak terus neneh. Kanggene wong kate munggah ndek kene. Iki gak iso munggah rono. Sangka pasane wong awam poso jawari nggih, pasane enggak napa raga, kate munggah nang pasane ruh. Pasane ati mboten saged. Selama wong mang ora nyegah kupinge saka ngrungokne perkara sing ora disenengi pangeran. Lah sakniki napa, Gus? Ngrungokne napa, Gus? Sing barang niku cara dirungokne gak disenengi pangeran. Ya mutlake sekabehaning perkara kok lamono didelok dirungokne ati ora kelingan benge termasuk HP. Kowe nek delok HP ngono iki karo zikir apa langsung ketok HP? Kowe rasa kemlelep. Gus, kula nek delok karo HP lah potok anu kula nek delok karo wiritan lho, Gus. Allah Allah lah potong ngamuk yo. Delok HP karo wiritan ketemu engko pira? Lho wong Pak Yai ora iso apa maneh kowe ora ngono. Lho wong kula niki nggih saged kok, Gus. Nek iso ya wis terus. Nek alhamdulillah. Tapi aja kemlelep nemen-nemen ta. Dadi wong nek darane delok HP, Pak. Iku wis jelas. Mata, hati, konsene karo barang sing didelok. Lah apa maneh sing didelok iki mang sing didelok barang sing ora becik. Delok wong muda. Lho ngono iki? Atimu nang ndi kowe? Nang pangeran? Cuma ana sing nom-nom. Wong sing tuwek ngene-ngene iki. Wis Pak Di, sampean delok apik, ngono iki pas lalah ketok gambar wong wedok langsung mbok busuk apa langsung mbok delok neh. Lho didelok neh. Padahal wis tuwek. Lho nek dipikir ya wis mambu lemah. Katek ngenteni kok sok mben. Apa mana sing nom-nom? Mula saiki posuan iki cek gak nemen-nemen kula panjenengan hapian yo hapian tapi harus ngerti waktu. Tapi iki diomongno kaya apa insyaallah yo gak tedas mbane. Gak tedas. Wong kowe ngalor ngidul nggawa HP iki lho mbok gawe apa? Wong kowe dagang lombok yo ora. Dagang janten yo ora. Dadi DPR yo ora. Dadi menteri yo ora. Terus sing ngubungi kuwi lho sapa? Kok nggawa HP ngalor ngidul mbok gawe apa? Paling-paling sing ngubungi kuwi nak gendakmu tok. Terus kowe ngalor ngidul nggawa HP kuwi kaya wong penting lho mbok gawe apa? Loh, mau meneng ngelan. Diomong itu lan. Mbok tang nyebut to rek. Cekak nemen-nemen lho dajal iki lho cekak nemen-nemen. Heh. Nek kowe ngaji Selasa mbamane nggo HP nek pentese gawe ngrekam umpama. Nek kowe lho lunga ngalor ngidul modal-modal nggawa HP lah kowe dadi DPR ora. Aku lombok ora. Dadi kiai laris ya ora lho. Kiai yo macam-macam lho, Pak. Kiai ngene gak laris duwe HP ra nek sing ngebel. Lho kiai kok laris koyo kulon. Ya beton neh. Ngoten niku muni terus bel niku. Lah iki posoan iki jajal tok disudo. Mergo apa? Niki mangke nek kula panjenengan terus konsen nang rono iki ati kelingan Allah male sudo bahkan male ora elingan pangeran. Mudeng ora? Iki. Dadi ngrungokne perkara sing iso dadekno lali nang pangeran apa rupane? Nyanyian. Oh, mosok HP. Nyanyi. Hah? Film orang wedok muni ngono biasa ndelok iki.
film mbok deloki ae. Ya lali. Iki nek sampean lakoni gak sida mun munda. Tapi posomu afsah. Afsah mergo wis ora mangan ora ngom. Nah, tapi ganjarane mudeng ora? Ya mulekat iki dilatih aja nemen-nemen karo HP. Kok nek teko ndoto wis penak. Nek dilareni spontanitas kangelan, Pak. Iso? Kuping. Masya Allah, zaman koyok ngene iki ya Allah subhanallazim. Iku ngganggu, Pak, ngganggu hati. Uang mana ora bakal iso munggah teko kene poso niku. Nek uang iku mang ora kaful batni anis subuhat. Alla yuksiro minal halal waktal iftar. Nek mangane ora halal tenanan, ora bakal munggah teng mriku. Mergo apa? Panganan niku mempengaruhi dateng jiwa kula panjenengan. Nek panganane halal, jiwane iso resik. Semakin resik sing dipangan, ya semakin resik jiwane. Ning sebalike. Kapak sing dipangan iki mang subhat, halal harame ora karu. Apa maneh haram pi kok dipangan? Ya wis. Nang ati niki nggih dadekno peteng. Digawe zikir ya abot. Mula saiki wong diomongne bukane nganggo barang halal. Sahure nganggo barang ha? Bukane nganggo barang ha? Karom. Percuma sampean. Niki. Mulane jajalan. Sampean kok bukane halal tenanan. Sahure halal tenanan. Saman sak njuren wulan poso ngibadah rasakno nak munda enteng. Wenteng, khusuk niku gampang. Niki lho, Pak. Wegi turu kabeh to. Sing halal tenanan nggih. Ditintingi sing tenanan. Lah terus meneh, Allah yuksiro minal halal waktal iftar. Uang niku iso munggah nang tingkatan nomor loro yaiku pasane khos, yaiku nyawijining raga karo jiwa, yaiku kula panjenengan kapak leh buka ojo sampe kake senajan toh sing mbok pangan iku panganan sing halal. Halal 100% halal. Kula panjenengan buka, tapi kok kakean niki kula panjenengan gak iso mundak nang dhuwur. Lah wong diarani mundak nang dhuwur iki posoning jiwa. Nuju sampurnane jiwa semakin parek karo Gusti Gusti Allah. Lah kok sampean buka bener halal, lah kok kuwareken gagal to total. Lah kok iso ngono Gus? Iya. Op mergo poso niku nek munggu hakikate cara hikmah asal usule poso dikongkon poso iku Allah mencetak teng kawula niku watak raja kaya digenti dadi watak malaikat. Dadi watak bahaimiyah dicetak dadi watak malaikat. Paham ya? Apa bedane raja kaya karo malaikat? Nek malaikat niku duweni sifat selalu lan selalu dinginake urusane pangeran. Iku malaikat. Sing senggo ari kalane diutus karo pangeran apa ae gak ono jawaban kejaba nggih. Langsung tantang. Iku malaikat. Lah nek raja kaya? Nek raja kaya niku kabeh wis paham, tur yo nger dikongkon ngalor malah kon ngidul malah ya ora. Lah wong saiki raja kaya ya Allah.
wis dikekno kandang, dikekno pager. Dikek pager lah yo maksude cek ora metu. Tapi ya wong jenenge raja kaya wedhus. Hah? Buka pager ngene piye? Berat ya ora? Lho, jajal lho, Pak. Sing saingga wedhus, jajal. Wedhus. Ya wong wedhus tekapakne, kate mbolone. Wedhus iku sakjane lho ya, dikeki kandang blek, wis ora usah metu. Lho ngono kuwi lho karo sing duwe wis dicukupi monggo pangan lan ngombene. Ya ora? Lho wis dikeki pangan nek kono wis enek, lho ngono kuwi lho, loro tanggane sandinge nek godhong-godhongan pengin ora? Pengin. Akhire piye sing dicepakne ora dipangan malah berot mangan panganan sing ora disedia sing dik sandinge. Ngono kuwi enak ora wedhus? Hah? Wis dikeki sing ngarep iki lho ora muni matur nuwun sik kepengin liya. Enak ora? Lho ngene iki apa? Wedhus. Lah wedhus iku sapa? Ya Gus Maksum. Lho iya lho, nek dipikir Gus Maksum iku wedhus lanang. Bunyai Maksum wedhus wedok. Berok. Lho, nek dipikir lho ya, ya Allah, lho wong Maksum iku lho undangan awan bengi mule nggawa berkat. Nek dipikir iki durung tonjokane. Hah? Durung liya-liyane. Meja iku kira-kira sep saka panganan apa ora? Terus enek. Lho, iku karo pangeran wis dicepakne to. Som, iki pakananmu, Som. Karek mangan, Som. Lho. Kowe wis muni, tekane gampang. Ya tak turuti gampang, Guk, Som. Tekane kowe ya ora soro ora piye ujug-ujug ya teko ngono tenanan. Kowe njaluk akeh ya tak turuti. Wong nek undangan jajal santri-santri untuk apa jenenge pupu siji lho nek awakmu mergo dadi kiai tak gak akeh. Pupu loro ndase suwi ya katut kabeh lho. Wis sing dadi pakananmu sing mbek pajo semblek. Lho kudune nek wong sadan nek karek mangan to. Lho nang opo panganan koyo ngono akeh lho kok cek noleh sing ndek warung. Nah apa cek nang warung ndek ngono senek. Ya iki Pak wedhus. Tapi ya jane teman-teman rek. Pak aku nang weruk warung langsung muni dos kate nang didos lho. Ngono kuwi ya awakmu lan takono. Gus, Gus. Apa? Sampeyan teng warung apa pas teng griya kata panganan mboten? Kathah, oh berarti sampeyan wedhus, Gus. Lah ngono ya. Lokno langsung gak apa-apa. Aku te muring-muring ora, malah kowe kok tak traktir nek gelem lokne. Lah kok ndane, Gus? Jaman wong nang warung. Nggih. Lah kok teng griya gak nek panganan wae. Pas gak enek aku nang warung iki, Mang. Oh, nek ngoten zaman asli Gus nek ngoten. Lah ngono. Loh, lokno, lek gak mbok lokne apa anggitmu kiai iki ora butuh dituturi. Nek kiai iki dituturi ora cedas, langsung lokno ae pas lengkuran aja wis. Poklek no, bus. Lho kok aku bareng karo bojoku, ya muni ya, bunyai wedhus. Lah. Gak nek aku muni ngene iki gak popo, mergo aku kiai. Nek kuwi ora kiai muni koyo ngene kok nrunyam karo kiai. Paham ya? Niki lho, Pak. Masya Allah niki. Jajal. Kan yo wis enek ketentuan. Iku bagiamu. Lah kok awakmu cek ngliya, cek kepingin li? Liya. Lagi nuduhno nek ati cek durung anteng. Niki. Masya Allah, Pak. Dadi mulane kula panjenengan Ibu. Apa? Nek buka aja sampe kuwareken. Nek sampe kuwareken, tujuan daripada puasa itu tidak akan berhasil. Wong tujuan pokok poso iku pangeran kate gawe
kating genti sifat raja kaya digenti dadi sifat malaikat. Nek diarani malaikat cancut taliwondo nglakoni kebecikan, nglakoni perintah ngedohi larangan. Tapi nek wis kowe buka kok kuwareken. Yo jajal. Iki engko sawakmu kate salat maghrib ngono ae kira-kira piye? Hah? Nek mlaku tegas apa medhat? Medhat ngono. Edal-edal karo mbukai kotang ya. Kipas-kipas ngono ya. Sing lemu-lemu ya. No awakmu kok kuwareken buka total. Total. Dadi sifat malaikat hilang total. Balik dadi sifat wedhus, dadi sifat kewan. Kewan niku nduwe sifat apa? Ya rasa-rasan kon ngalor nge. Kon ngedul malah ngalor. Niku wedhus, Pak. Kudune maghrib kentong plek ah. Apa iku jare siap krungu adzan langsung berangkat nang gone musol. Iku nek malaikat. Lah terus nek salat khusyuk ati ketok benge. Iku malaikat. Mari salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wiritan dawa. Mergo iku madhep nang ngersane Gusti. Lah iku nek malaikat. Lah saiki kula njenengan ket isu iki lho wis ora mangan ora ngombe. Kabeh wis apa ya? Nafsune wis mati. Lah kok waya buka kok kuwareken. Ayo weduse balik apa ora? Kebunnya balik apa ora? Balik. Salat maghrib aras. Katendang salat engkongko di. Katendang jeding lumah-lumah di. Iya apa ora? Mergo? Kuwareken. Langko nak wis kuwareken? Maghriban. Bar maghrib ku asalullah. Wiritan apa langsung lumah maneh? Yuh. Kowe nek kuwareken bar salam ngono kae langsung wiritan apa mlumah maneh. Karo pitipit. Karo matane melek, merem, melek, merem. Karo angop arang-arang ngombo nek angope. Paham ge? Lah kok nek wis maghriban kok ngoten niku tur nang gone Isa. Piye jajal? Ya mergo kuwareken ya loyo maneh. Loyo Pak ngoten niku loyo maleh. Kate budal lang langgar budal langgone masjid aras-arasan apa ora? Aras-arasan. Lah engko malah justru nek wis budal tenanan nang nggone langgar nang nggone musala atine maca selawat apa zikir liya? Hah? Ya mesti zikir liya. Kok maca sallallahu Muhammad Allah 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 utawa maca surat Yasin budal ora kira. Paling atimu muni iki engko waya sapa sing imam iki. Lah engko sowo apa alon. Wah, wiritane nganti teko nggon ya wis ngono kuwi. Karo muga-muga engko sing imami waya sing gelis. Aja sampe Gus Maksum. Iki engko nek waya Gus Maksum acur awakku. Lho, jajal. Kuwe budang teko omah sampe teko langgar lho, dosa tok ora kowe. Atimu kalingan pangeran pokelingan ngono kuwi. Dadi wedhus dadi kebo zaman. Lah engko nek kadung salat wis ndowo. Jajal. Muga-muga cocok Gus Maksum. Delalah sing imami Gus Mak. Gus Maksum ngono kuwi mbun-bunamu kaget apa ora? Ya mesti kaget. Kok malah ndungakne Gus Maksum malake. Jelas sih. Mulane wong nek pentu kiteng mriku niku kok mangan kuwareken. Tujuan asli Allah nyareatne teng kula panjenengan rupane poso niki gagal di tengah dalan. Lah wong saiki ya. Tujuan Allah nyareatne teng kula panjenengan poso iku sifat raja kaya cekne ilang. Cekne dadi sifat malah malaikat. Tapi nek wis diarani buka kok kakehan, poso sedina percuma, Pak. Mergo apa? Ati ora mundak tedhek nang pangeran,
mergo kuareken ati malih ado karo pangeran. Paham? Nggih ngoten niku. Mula nek mangan aja wareg. Tapi aja kesedhien. Lah wong kuwi awan penggaweanmu mbrojol. Nukang soro. Traweh mek kur sak puluk. Iki engko awakmu durung salat isya. Cek salat maghrib ngeblak kowe. Ketap-ketip apa luwe. Mulai saiki urusan sithik akeh iki tergantung dari perorangannya. Lah nek Gus macul ora sembarang ora. Kok mangan ngantek sak piring munjung. Walah iki maksum dadi kiai bajul iku. Ibu bajul luwe kuwi. Udeng ora. Lah nek Gus maksum mawon macul nukang keringetan tak sak piring ya ora apa-apa. Enggak nang apa-apa mangan sak piring munjung. Paham ora Pak ngeten iki? Kula ngaji karo ngantuk nih. Kudu merem kula. Masya Allah. Paham ora? Ayo belajar. Wes intine piye? Kula panjenengan cek iso ningkat ragamu poso. Wis ninggal perkara sing batale poso dibalik iku yo. Nek ngrasani laren dhisik. Nggih. Nek ngrasani laren dhisik. Pegel karo tangga lareni dhisik sok mben ditutukno. Bar poso. Paham ya? Mengatakan ini sakjane Pak, nak dijerok ini ya iso. Tapi nak dijerok-jerok ini mana jenengan malah bingung. Wis ngono kuwi tok ae, sok ben dadi piye? Poso rogone ya, ninggalne apa aja sampai nglakoni perkara sing batalne poso. Nomor loro apa? Ngrasani aja goro aja. Sing sajak engkok ndadekno ati iki aras-arasan ibadah, aras-arasan maca Quran, arasan ditinggal kabeh. Sing paling baku maneh apa? Nek buka jok sampai kuwareken. Iki nek sampai buka kuwareken ya kuwi mang total, Pak. Nah, jadi tiyang nek wis poso. Sifat malaikat niku memang gede. Ibadah ya enteng wis saiki bukti nyatane. Bukti nyatane lho nggih. Uang iku nek gak poso lho Pak. Bar maghrib deres ngenteni isakno apa to ora? Bar isak traweh neh no apa to ora? Mari ngono deres bar traweh bengi tangi neh tahajutan apa to ora? Apa tapi nek wong poso? Lho enteng lah. Tapi yo kuwi bangga. Wong poso dadi enteng sing bukane ora kakean nek sing kakean wis ora usah diitung wis. Iku nak mayit urip to ngono kuwi. Nggih niku. Wong nek poso ya Allah bar maghrib ngenteni isya. Isaan traweh. Bar traweh cek darus. Ya Allah jam 2 tangi buka, lungune tahajutan. Nggih mboten? Ngantek subuh salat terus maneh. Kok mare ngono plek wis ora patek mikir to donya bar subuh turu wae. Mbok awan sithik akhire nang sawah kerja ya ora. Lho nek mbok pikir iki lho. Saman iso nglakoni kaya ngono kuwi lho nek gak duwe watak malaikat ora mungkin terjadi. Tapi ya bangga, Pak. Watak malaikat ya bangga watak malaikat. Tapi ngelmu nek kudu bangga dicak. Dicakne menyatu antarane ngibate raga karo jiwa, raga ya kudu tetep melok ngelmune. Lah ngelmune apa? Nek salat isya kudu wis manjing wektu. Lho kadang saking srewegepe, ya Allah isya kurang 7 menit wis di azani. Ngono kuwi nggonmu enak apa ora? Enak apa ora? Wong ngono ya kowe dhewe lho ngono kuwi. Aja. Ki dulurku sing piringan kencong yo. Kerenceng. Ya ngaku krungu-krungu iki lho. Ngono ya tak rungokne ae.
Yo tak delok jam. Ya Allah, kurang 7 menit kok wis diadzani. Sing lucu maneh sregep malaikate iki. Waduh. Dadi mbuh dadi pas malaikat mungkar wa nakir pas kuwi kira-kira. Kurang 10 menit iki lho wis diadzani sae. Subuh nggih ngoten. Iku aja sampe. Dadi kudu tetep ilmu syariat kudu digawe. Nek durung manjing aja di Ya malaikat tapi malaikat sing waras ngono lho. Hah? Aku meneh iki mau denger sampean. Ya malaikat tapi malaikat sing waras. Diarani waras iku manjinge jam 7:30, jam 7:30 diadzani. Nggih, Mas. Ya malaikat wong manjinge 7:30, 7:30 kurang 10 menit diadzani. Lha iki jenenge malaikat gering apa malaikat waras sih? Mudeng. Loh, Masya Allah, Pak. Subuh sing rawan niku ngene iku. Isya karo subuh. Lah sing lucu maneh iku subuh selak ndang subuhan, sing weleke iki apa? Engko selak ndang turu lha iki, Pak. Aja ni. Diawali selak ndang turu, Pak. Ndange iki lho juga ngepenake. Iki malaikat stres jelas iki wis. Paham nggih? Yo ayo belajar mundak nang dhuwur. Nek buka aja akeh. Ngeten iki, Pak. Kula niku nek tasik ngaji tasik saged. Wong kula niku nek pasowan niku bojoku paling sawan nang. Lah seneng iki mangane gak rena-rena. Dikekno sambel goreng sepisan wis digawe sak wulan. Gua mergo nek posoan iku gak tau mangan liya-liya kejaba mung sambel goreng. Sambel goreng engko banyune banyu putih. Kira mung ngoten iku. Lah kene kok tak pangani sing lawur nerno plek nang awak abot. Engko nek wis abot salat isak traweh nemen abote. Katik bar traweh kok ngaji ngatek jam 12 gak kuat. Aris kuwi sambel goreng, banyu putih, ya wis. Aman bolak-balik ngat-ngat. Lan kula nek wis mulai likuran wis tangan-tangane koyo metu kadase ngono. Tapi ya enteng tenan. Teng awak ya penak. Nggih penak, Pak. Lah terus kula panjenengan sak durunge buka ndonga, ndungane aja akeh. Masyaallah, ngantuk kok nemen nggih kula. Masya Allah. Nggih, obat iku kula ombe niku. Lah sonten wau nak Jawa-Jawa. Kula niku ndelok garapane arek-arek iku bocor apa ora. Terus ketampuan. Akhire nggih pilek iki kula mbene obat ngantuk. Jane tombone ilang iki gampang ngene. Wong turu enek dhuwit akeh waras awake. Wis ya. Lah saiki poso sing nomor 3. Wah, iki poso sing nomor 3 tingkatan dhuwur dhewe, Pak. Wis. Iki wis gak tak omongne kowe. Mergo wis jelas ora gayuk. Mergo apa? Nek diarani poso tingkatan dhuwur dhewe ya. Iki tingkatan khawasil khawas. Iku tingkatan poso ne makom ihsan. Iku poso ne para nabi, para utusan. Iki poso ne para wali yang memang benar-benar mencapai tingkatan insan kamil.
apa? Al-iqbalu ilallah bil kulliyah wal insiraf an ghairihi. Posone wong kuwi posone ati. Wis madhep kelingan Allah, ora nyawang makhluk sangka arah Adam lan wujute. Sehingga ora mikir anakku nyandang apa, ora mikir. Kadir yoyo nggih jajan apa, ora mikir. Wis teko kene tok sampean sanggup apa ora? Hah? Ora sanggup to? Ora sanggup diterangne ya percuma. Pon niku pun masyaallah niku. Tingkatan dhuwur dhewe niku. Sapa kowe? Duduk sapa-sapa? Lah kowe apa? Duduk apa-apa? Teko ndi? Ora teko ndi-ndi. Kate nang ndi? Ora kate. Nang ndi-ndi. Terus piye? Empo. Kowe iki sapa-sapa iki kapak kowe strese kumat. Wis ra mikir apa-apa lakek basa kuwi. Selama awakmu jek ngene iki basa iki halah-halah. Lah wong poso rokok ilang terus bingung. Dadi nek pun ngaten wis gak nyawang anak, gak nyawang bojo, gak nyawang awak sangka arah Adam lan wujude. Ya sudah kabeh mung Allah. Dadi dalam hati mikir mas wallah wis ora enak wis ora nyawang kok mikir. Iki dhuwur dhewe, Pak. Iki sakniki niki jaman niki wis enak apa ora? Wallahu a'lam. Iki dunya wis kate ajur. Tutuk kate akhir, wis akhir. Karek aju ajure. Yo wiritan bareng-bareng nggih, engko. Paham toh? Ngaji selasane karep ping pira? Pengale. Sing terakhir dhewe kapan? Tanggal 22 berarti. Niku mangke diniati ya tutupan sekaligus haul aulia. Dadi rutin ben taun, Pak. Dadi ngekholi para wa niate apa? Siji syukur. Siji ya. Syukur matur nuwun karo Gusti Allah. Gusti Allah paring nikmat teng kula panjenengan. Apa rupane? Ngerti pangeran, ngerti kanjeng, ngerti perkara hak, ngerti perkara. Lah sing gawa nang Indonesia iki sapa? Ya para wali niku. Mulane terus kula panjenengan, khol aulia iki tujuane apa? Syukur nang pangeran, matur nuwun karo sing digawe lan lantaran. Iku siji. Nomor loro. Wasilah. Wasilah lantaran. Iki butuh kula njenengan akeh to? Pasuan butuh akeh. Riyoyo butuh akeh. Anak ora mundak mungsret malah mundak berarti butuh ya mundak. Terus wasilah ndonga nang benge parimus tajabah luwe-luwe ndonga tetepi iman Islam, kesehatan jasmani rohani, rezeki lan lancar. Iku terakhir sumpen. Kata omongne saiki. Lho kok ngleter ngono, Gus? Lho aku ngantuk emang ngomongnya ya ora kena. Wong ngantuk yo omongnya ora kena dihukumi ya. Ya tadi kiai sorone nek ngenten iki, Pak. Ngantuk gak iso diturok nih. Duh, tak turokne langsung maksud ilang. Tapi yo tetep tak betah-betahane ojo sampe ngono. Aku cek wedi, wedi apa kok mbok arane kiai gendeng aku. Dungokne tenan-tenan tinggal turu lha penak. Nggih, dulur sing turu digugah yo. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shirotol.
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Benjang Selasa nggih. Kula nerangaken nisfu Sa'ban. Nerangne nisfu Sa'ban. Panjenengan ari kalane nisfu Sa'ban cek iso mantep. Mantep. Dungo sak dungo iso mantep. Sok Selasa sampean budhal cek ning ngerti. Nisfu Sa'ban iku apa? Terus piye? Kudune kula njenengan teng napa? Kudune kula njenengan niku piye? Cek ning ngerti, nggih. Ditoto atine. Madhep mantep nang ngersane Allah. Ati sing paling jeru kelingan Gusti Allah. Kanthi disertani yakin. Gak enek sing iso kejaba mung Allah. Gak enek sing mampu kejaba mung Allah. Awak ora iso apa-apa. Awak ora duwe kemampuan apa-apa. Kaling ana dosa kang wis kita lakoni. Dosa gedhe, dosa cilik. Dikalingi kabeh. Akonono. Nek awak akeh dosane nek ngersane Allah. Tumuli jaluka sepura. Lawan ati kang paling jeru. Jaluk sepura nang ngersane Allah. Kanthi disertani yakin. Sak gedhe-gedhene dosane awak. Ijih luwe gede pengapurane Gusti Allah. Bayangno. Urip kula panjenengan karek rong dino. Bayangno. Urepe awak karek rong dino. Pati wis kate teko. Hewa semono awak ijih akeh dosane. Awak ijih akeh maksiate. Jaluk sepuro. Kelawan ati kang paling jeru. Kanthi disertani yakin. Sak gedhe-gedhe ne dosane awak ijih luwe gedhe pengapurane Allah. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahaladzim Alladzi la ilaha illa huwal hayyal qayyum wa atubu ilaih Astaghfirullahaladzim الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحيّ القيوم وأتوب إليه يا الله كشتي بطن وطن ذات إنكان مهونا بردوسا كجاوي نمون penjenengan كشتي penjenengan كشتي penjenengan
kawula sowan wonten ngarsa panjenengan kanthi beto macem-macemipun dosa, kanthi beto macem-macemipun keluputan, kanthi beto macem-macemipun kemaksiatan Gusti. Ananging Gusti, kawula mboten sungkan, mboten isin, mboten ajrih sowan dhateng panjenengan beto dosa. Kranten wujudipun manah yakin pilih, moho ngapura panjenengan langkung ageng katimbang dosa kula sedaya Gusti. Ya Allah Gusti, kita sedaya nyuwun ngapura dhateng panjenengan. Panjenengan zat ingkang anggadai pakulinan, anggadai pengadatan, selalu lan selalu ngapuro dateng sinten kimawon kawula panjenengan ingkang sami darma nyuwun pengapuro dumateng panjenengan Gusti. Ya Allah Gusti, kula lan sak rencang Gusti nyuwun pengapuro wonten ing ngarsa panjenengan ingkang kagungan pakulinan Gusti. Pakulinan nglakoni dosa nyuwun ngapura, badane nyuwun ngapura nglakoni dosa malih Gusti. Ya Allah Gusti, kanthi wujud pengadatan ingkang kados mekaten Gusti, manah kawula sedaya tetep yakin lan yakin pilih pengadatan panjenengan selalu lan selalu ngapura dateng sinten kimawon ingkang sami nyuwun ngapura dumateng panjenengan Gusti. Ya Allah Gusti, panjenengan Gusti, panjenengan, panjenengan, mugiya Gusti bidal beto dosa, wangsul beto mengapura panjenengan Gusti. Sak derengipun ngaos glubut dosa, mugiya bakto ngaos tansah angsal pengapura panjenengan Gusti. Ya Allah Gusti, zaman ingkang sampun akhir, akhir zaman, pekiwuh, musibah, fitnah agenge kados mekaten Gusti. Menika sedaya mboten kejawi namung kranten dosa kula Gusti. Kranten dosa kula. Dateng kranten dosa kula sedaya Gusti. Dosanipun para kawula dumateng panjenengan Gusti. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya Allah Gusti, boten-boten zat ingkang maha nata, maha ngatur, maha nentokake kejawi namung panjenengan Gusti. Kanthi maha qayyumiyah panjenengan ya Allah Gusti, mugi-mugi negara kita Indonesia Gusti dipun tepihake saking balak panjenengan, dipun tepihake saking bendu panjenengan. Mugi ya Gusti negara kita Indonesia umarokipun, pejabatipun, pemerintahanipun, mugi sedoyo tansah kakarsakno piantun ingkang sami ajrih kalian panjenengan, wedi kalian panjenengan, takwa dumateng panjenengan. Ya Allah Gusti, dateng sinten malih kula sambat nek mboten dateng panjenengan. Namung panjenengan ingkang saged ngatasi situasi zaman ingkang sampun kados mekaten Gusti. Mugiyo para piantun ingkang sampun nata negara presiden
sak bawane pun sedoyo Gusti tansah pinaringono sobar, tansah pinaringono sobar, tansah pinaringono kekuatan ngopeni negara kita Indonesia niki Gusti, medal saking keruwetan ingkang kados mekaten Gusti. Ya Allah Gusti, namung panjenengan Gusti, namung panjenengan ingkang saged nyelametaken, namung panjenengan ingkang saged ngentas, namung panjenengan Gusti, namung panjenengan, panjenengan, panjenengan Gusti. Bayangno ana ing telenge ati jeng Nabi kanthi penuh takzim, penuh ngagungne jeng Nabi dadi utusane Allah, dadi Nabi kula panjenengan sing bakal nyafaati kula panjenengan. Jerone ati sing paling jeru, sejo mukafaah, syukur matur nuwun karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi digawe lantaran temurune sakabehane rahmati Allah teng kula panjenengan. Jerone ati penuh wasilah, jaluk nang ngersane Allah kanthi wasilah keyakinan kula panjenengan dateng agunging Kanjeng Nabi wonten ing ngersaning Gusti Allah. Muga-muga panjenengan hajat kula panjenengan diijabahi. Apa sing dadi hajat kula panjenengan? Kali ngono kabeh. Urusan donya, urusan akhirat, kali ngono kabeh. Urusan pribadimu, urusan keluargamu, urusane anak mantu putumu, kali ngono kabeh. Kali ngono kabeh, kali ngono kabeh nek ngetelenge atimu kang paling jero. Sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu ala Muhammad. Ya Allah, ya ilahana Gusti, kula lan sedaya sedulur kula ingkang sami rawuh dalu menika Gusti, sowan wonten ngerso panjenengan, munajat wonten ngerso panjenengan, ngaturake panyuwun dumateng panjenengan, matulake napa ingkang dados permasalahanipun dateng panjenengan Gusti. Kawula sowan dhumateng ngarsa panjenengan kanthi sertanipun keyakinan kawula sedaya bilih boten wonten makhluk saking sedaya makhluk panjenengan ingkang langkung mulya lan agung wonten ngarsa panjenengan
engkang ngungkuli agungipun Nabi panjenengan wonten ngersa panjenengan Gusti. Ya Allah Gusti, kula lan sedaya keluarga kula, anak mantu putu kula, santri-santri sedaya, lan sedaya jamaah ingkang hadir utawi mboten, ya Allah Gusti, sedaya umatipun Nabi panjenengan, umatipun kekasih panjenengan, umatipun seliran panjenengan, ya Allah Gusti, sak menika zaman sampun kados mekaten Gusti, zaman sampun banget akhiripun, mulyane menungso boten dipun tingali saking takwanipun, mulyane menungso boten dipun tingali saking parekipun menungso tumateng panjenengan, nanging mulyanipun menungso namung dipun tingali saking derajat lan donyanipun Gusti. Ya Allah Gusti, mugia kula, keluarga kula, santri lan sedaya jamaah ingkang hadir utawi mboten, sedaya tansah pinaringana slamet saking panemu ingkang kados mekaten Gusti. Sedaya tansah mundhak lan mundhak ngibadah dhateng panjenengan. Sedaya tansah pinaringana mundhak lan mundhak angsalipun ngedhoi sedaya awisan panjenengan. Sedaya tansah pinaringana mundhak lan mundhak keimananipun, mundhak lan mundhak sampurna islamipun. Ya Allah Gusti, wonten zaman ingkang kados mekaten Gusti, kula tetepake awak kula dumateng panjenengan. Kula tetepake bojo kula, anak mantu putu kula dumateng panjenengan. Kula tetepake dumateng panjenengan jamaah kula Gusti, ingkang hadir utawi mboten lan sedaya keluarganipun. Kula tetepake Gusti dumateng panjenengan sedaya santri-santri kula. Kula tetepaken panjenengan imanipun, amanahipun, sedaya pungkasan amalipun, rizki lan sedaya pengupa jiwanipun, kesehatan jasmani lan rohaninipun, sedaya perkawis ingkang kita sareng semerap lan boten semerap kejawi namung panjenengan. Sedaya kula tetepaken panjenengan Gusti, sinten malih zat dipun titipi nek mboten panjenengan Gusti. Panjenengan, kula butuh slamet Gusti. Bojo kula, anak kula, santri-santri kula, jamaah kula kang hadir utawi mboten, sedaya butuh slamet Gusti. Ya Allah Gusti, kathah butuh slamet, dalane slamet mboten ngertos. Butuh bejo, dalane bejo mboten ngertos. Ya Allah Gusti, dateng sinten malih kula njaluk nek mboten dateng panjenengan. Dateng sinten malih kula sambat nek mboten dateng panjenengan. Dateng sinten malih kula pasrahaken, kula tetepaken nek mboten dateng panjenengan. Ya Allah Gusti, panjenengan ngersakake kula ngaji wonten setiap malam Selasa. Panjenengan ngersakake para sedulur tuki mriki. Ya Allah Gusti, mugi napa ingkang sampun kakersakake panjenengan dateng kula lan sedulur kula jamaah kula, mugi sedaya nika mbeta kebarokan panjenengan, panjenengan ridhani Gusti. Ya Allah Gusti, senajan kados napa wujudipun, mugi ya Gusti angsalipun ngaos sampai tiap malam Selasa dadosna sarana slametipun, dadosna sarana kabecanipun, dadosna sarana urip ingkang sampurna Gusti. Namung dhateng panjenengan kula sambat, namung dhateng panjenengan kula nyuwun. Dhateng sinten malih kula nyuwun nek mboten dhateng panjenengan. Dhateng sinten malih kula sambat nek mboten dhateng panjenengan Gusti. Ya Allah Gusti, kula yakin Gusti, sugi sederek ingkang sami rawuh dalu menika, sing ibadah tasih aras-arasan, mugi yang ibadah dados no sregep. Kula yakin Gusti, saking jamaah nggih wonten ingkang serak ngibadahipun sampun sregep, mugi mundhak lan mundhak sregepipun.
Ya Allah Gusti, kula yakin Gusti, sedulur kula ingkang sami wonten rawuh menika Gusti. Urusan rezekinipun kula yakin kathah ingkang sampun lancar lan mapan. Mugi-mugi kelancar lan kemapananipun napa ingkang dados usahanipun, napa ingkang dados maisyahipun. Mugi terus lan terus lan dipun tebihake saking sedaya lir sami kala. Dados no rezeki ingkang kathah, rezeki ingkang barokah. Rezeki ingkang bener-bener dados tumpaan tumuju dhateng ridho panjenengan. Lan ugi Gusti saking sedaya jamaah ingkang hadir utawi mboten kathah utawi enten ingkang rezekinipun dereng mapan. Rezekinipun dereng mapan. Rezekinipun dereng lancar. Kula yakin wonten Gusti. Dhateng sinten malih kula njaluk nek mboten dhateng panjenengan. Dateng sinten malih kula sambat nek mboten dateng panjenengan. Panjenengan sedaya namung panjenengan lho Gusti, mugi yo enggal panggih napa ingkang dados usahanipun. Enggal panggih napa ingkang dados penggaweanipun. Mugi yo ingkang sampun kagungan usaha-usahanipun dereng mlampah pinaring ana mlampah. Yang usahanipun tansah kathah lir sami kala, mugi yo tansah kaicalana napa ingkang dados bebayanipun. Sedaya namung panjenengan Gusti, panjenengan, panjenengan, panjenengan lan panjenengan, panjenengan Gusti, panjenengan, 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 panjenengan Gusti. Ya Allah Gusti, niki sampun wulan ruah. Ya Allah Gusti, benjang sampun wancenipun nisfu Sya'ban. Panjenengan ngersakake setiap wonten ing nisfu Sya'ban panjenengan nulis dateng nasibipun sedaya kawula panjenengan setahun ke depan. Ya Allah Gusti, nek pancene panjenengan ngersakake dateng kula bojo anak mantu santri lan sedaya jamaah ingkang hadir utawi mboten wujudipun perubahan kanthi wujudipun munajat wonten ngarsa panjenengan wonten ing sak lebetipun dalanipun nisfu Sya'ban. Mugi sedaya kakarsakno munajat wonten ing dalu malam gasal wala Sya'ban Gusti. Sinten malih karep nek mboten panjenengan. Sinten malih tandang nek mboten dateng panjenengan. Sedaya mboten lepas saking aturan panjenengan. Sedaya mboten lepas saking aturan panjenengan Gusti. Namung panjenengan lan panjenengan. Panjenengan lan panjenengan. Mugi ya Gusti sedulur-sedulur keluarga ingkang wekdal menika kagungan utang dan napa ingkang dados utang tansah kesaurana Gusti. Arta ingkang wonten tiyang mugi enggal dipun balekaken. Namung panjenengan Gusti, namung panjenengan, namung panjenengan, panjenengan. Namung panjenengan, namung panjenengan. Ya Allah Gusti mugi sedulur ingkang sami nyandang sakit tansah pinaringana enggal saras. Pinaringana sabar tabah nampa ujian saking panjenengan. Tansah pinaringana enggal waras Gusti. Sinten malih Gusti ingkang marsaken nek mboten dateng nek mboten panjenengan. Dateng sinten malih kula njaluk sambat nek mboten dateng panjenengan. Panjenengan Gusti, panjenengan, panjenengan, panjenengan. Ya Allah Gusti, sedaya ingkang rawuh dalem menika kagungan cita-cita. Kagungan permasalahan, kagungan masalah, mugi masalah tansah kaudarana Gusti. Namung panjenengan Gusti, panjenengan, panjenengan lan panjenengan. Ya Allah Gusti niki wancine arek-arek ujian akhir. Mugi ya pinaringana kesehatan jasmani lan rohaninipun. Pinaringana hasil napa ingkang dipun cita-citakaken. Ya Allah Gusti sak badanipun sekolah saged nerusaken dhateng jenjang berikutipun. Ingkang sampun medal saking sekolah mugi enggal cemopak napa ingkang dados penggaweanipun. Jodhonipun sedaya namung panjenengan dhateng sinten malih kula njaluk nek mboten dhateng panjenengan. Anak mantu putu Gusti kula tetepaken panjenengan, kula pasrahaken panjenengan. Mugi sedaya dadosna anak ingkang sholih-sholihah. Anak ingkang nyelametake dateng awake, anak ingkang nyelametake dateng bapak ibune, anak ingkang nyelametake dateng kiwa tengene. Ya Allah Gusti, namung panjenengan Gusti, namung panjenengan Gusti, namung panjenengan. Mugi yo kita sedaya kagungan anak, saestu anak ingkang dados pitulung benjang wonten ing akhirat.
ingkang saged nyelametake wong tua loro, junjung dhuwur wong tua loro wonten ing ngersanipun Gusti. Namung panjenengan Gusti dateng sinten malih kula njaluk nek mboten dateng panjenengan. Panjenengan Gusti, panjenengan, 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 panjenengan. Ya Allah, ya ilahana wa ya ilahal alamin wa ya ilaha kulli syai'in ilaha wahida. Ya Allah, rabbana atina fit dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Allah, ya ilahana, nas'aluka Allahumma ya Allah husnal khatimah ma'as sa'adati wal afiyah wa na'udzubika ya Allah min su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.